Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzal furqana li ibadihi 'alal alamina liyakuna lil alamina nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajan munira. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para bapak, para ibu, para sedaya jamaah wonten ing Masjid Nur Jannah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sadèrèngipun kita lajengaken monggo kita sesarengan ngujaken muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten rahmatipun. Alhamdulillah wonten ing sonten menika kita tesih dipun paring kesehatan lahir, kesehatan batin, sehingga kita saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika thalabul ilmi, maos Al-Qur'an. Nggih mugi-mugi sedaya menika dados sarana anggenipun kita nderekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng janahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah saha wonten ing akhir hayat kita pinaringan husnal khotimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita sampun mlebet wonten ing dinten kaping pinten niki nggih? Sedasa nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Tesih sehat sedaya. Kala wau saged sahur sedaya. Nate mboten sahur. Alhamdulillah kula pun nate mboten sahur ping kalih. Nggih tesih sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Kula badhe maos soalipun hadis inggih menika wau wonten jiwa manusia menika wonten 4 mutiara. Hadisipun arbaatun jawahir fi jismi bani adama yuziluha arbaatun asya ama jawahir, yaitu al-aql, ad-din, haya, amal. Dados ternyata wonten jiwa kita menika wonten setunggalipun pinten-pinten mutiara. Mutiara menika wau sampun melekat wonten ing kepribadian sedaya insan manusia ingkang muslim. Napa? Pertama inggih menika wau al-aql, kita dipun paringi akal ingkang sehat tur sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Surat napa niku? At-Tin. Alhamdulillah. Ternyata akal, kita menika dipun paring akal sehat tur waras, sehat tur sempurna. Pilih pundi? Sehat tok, waras tok. Pilih pundi? Sehat tur waras. Tiang mlaku-mlaku teng dalan niku lho. Ora klamben, ora kudanan, mangan sak-sake, turu ya sak nggon-nggon. Ngerti? Dicokot nyamuk apa ora? Mungkin nyamuke wis ora doyan karo sing jenenge getahe. Sebabe napa? Makanane sudah tidak karuan yang dimakan. Niku sehat, sehat apa sehat? Wong mlaku-mlaku ora kudanan, jenengan mlaku-mlaku wonten kudanan nggawa payung. Putune arep metu ning nggon halaman ngedalan, aja metu iki grimis iki kok masuk angin, njaluk kerok ya piye. Niku wong sing sehat tapi kurang waras. Fa insyaallah alhamdulillah ingkang sami rawuh wonten ing mriki sehat nggih waras. Alhamdulillah. Nggih. Wonten suwalipun kisah malih nggih to. Tiyang ingkang sehat tapi mboten saged waras, akhiripun menapa tiyang menika wau
tumindakipun nggih mboten karuan ya wong ora waras. Nggih napa nggih? Nggih. Fa insyaallah panjenengan tiyang ingkang sehat lan waras dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq ila akhir ayat. Nggih to? Fa insyaallah kula mangke mboten dangu-dangu teng mriki. Kula nggih gadah masjid nggih ditunggu nggih to sekedhik mawon. Ingkang angka kalih nggih menika ad-din napa agami. Kita dipun paringi agami inggih menika Islam nggih. Khaliqal insana manusia menika wau didadekake kaliyan Allah Subhanahu wa taala menika dhaifan napa lemah loyo nggih to. Hanya sifatnya sementara kita menika sehat. Nggih napa nggih? Akal sempurna niku nggih sementara. Nek wis umur 70, 75 apa meneh 80 niku akalipun mboten kados ingkang tesih enem, kesehatane ya wis menurun. Kathah rencang-rencang kula, kenalan kula umure di bawah kula. Fa insyaallah kula menika sampun 7 gangsal benjing April, alhamdulillah. Kudanan ya ora apa-apa, kebal kanginan bengi, alhamdulillah. Saben bengi inggih menika napa tarawih keliling niki mengke teng gawah nggih to sampun ping kalih. Kudanan ya kudanan, kanginan. Tapi Pak insyaallah menika Allah Subhanahu wa taala maringi kesehatan. Ingkang lajengipun inggih menika ad-din nika wau agami. Kita dipun paringi agami Islam, mugi-mugi selalu melekat dumateng napa badan kita, dumateng manah kita ila akhiri zaman sugeng. Suatu saat kita menika badhe innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong mati niku ora kudu nganggo lara, wong mati ya ora kudu nganggo tuwa. Nggih napa nggih? Sek nom-nom wis do mati. Innalillahi alhamdulillah. Nggih ta? Masa depan niku sing pun sedo niku, masa depane niku Allah Subhanahu wa taala sampun mempunyai prediksi. Kalau wingi nembe mawon hafizil Quran, ngopeni pondok pesantren, mutihan di usia 57. Kali kula umure terpaute pura 20 tahun mehan. Ya Allah ya Hamdi. Allah Subhanahu wa taala nggih menika langsung njabut napa nyawanipun supados mboten terkontaminasi akidah Islamiyahipun kalian situasi kondisi ingkang sakmenika. Ingkang seda tesih alit, alhamdulillah kita menika sampun yuswanipun 70, enten sing swidak. Bocah kuwi urung duwe dosa, wis dipundhut kalian Gusti Allah. Wonten mriki kagungan putu utawa putri putra sing usianya di bawah umur seda, enten mboten? Nek mboten enten nggih alhamdulillah. Yen wonten nggih alhamdulillah. Kula menika adik-adik kula enten 5 napa pinten niku meninggal di bawah umur. Akhire umure adik-adik kula suwun ya Dik, muga-muga kowe kabeh mau meninggal di usia dini entuk wales saking Allah Subhanahu wa taala menduduki kapling VIP swarga. Umure tak peke pramila nek 5 wong siji umure 50, kula insyaallah umure ping 5 250 tahun sehat wal afiyah. Alhamdulillah 250 lho. Jenengan umure pinten? Nggih to?
Pengen umur 250? Nggih. Wonten setunggalipun Nabi Allah Khalilullah, Nabi Allah sinten Khalilullah, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menika wau, nggih ta? Badhe dipun cabut nyawane, nafasnya akan dicabut kalian malaikat sinten nyabut nyawa? Israel. Ya Allah, Nabi Ibrahim Khalilullah, seliramu jatahe kontrak nang donya wis entek. Aku diutus karo Gusti Allah kon nyabut nyawamu, gilirane wis tumeka idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah soalnya niki wis meh jam arep muni Allah ana wis ora kuat ya. Akhirnya pun apa? Malaikat Israel dibantah kalian Nabi Ibrahim. Malaikat, kowe apa ora ngerti to? Aku ki Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Lho kok wani-wani nyabut aku kekasih Gusti Allah. Hak mutlake Gusti Allah. Akhiripun pripun? Malaikat Israel gitu sing nyabut nyawa. Wah piye aku iki arep ngomong piye, jawabane piye iki? Akhiripun nggih pun kula niki tak matur kalian Gusti Allah rumiyin. Akhiripun malaikat Israel nggih matur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula menika wau nembe sowan jeneng tenggene sinten kawulane panjenengan sapa? Ya kuwi Nabi Ibrahim. Ya piye? Nabi Ibrahim niku wau badhe kula jabut nggih to. Gadah semoyane pripun? Lah kula didebat niku kula wau nggih. Sebabe napa? Lah aku ki apa Khalilullah, kekasih Gusti Allah kok wani-wani nyabut aku. Akhiripun kula matur dumateng panjenengan. Ya saiki ngene wae. Salamku sampai nang nggone Nabi Ibrahim, kula wis dijawab, nggih. Terus akhirnya apa? Aku mau wis diutus karo Gusti Allah. Wis entuk permisi karo Gusti Allah. Bahasane medsos wis rekomendasi, wis direkomended kalian Allah Subhanahu wa taala supaya nyabut panjenengan. Lah panjenengan dadi kekasih Gusti Allah napa mboten pengen badhe pinanggih kali kekasih Gusti Allah. Napa jawabipun? Ya aku pengen. Lah nek pengen kudu meninggal dulu. Innalillahi rumiyin. Ya wis saiki aku cabutan. Ning aja kasar-kasar supaya engko jarene wong nek arep mati kae lara. Niki sampun jam pinten? Kirang sedasa. Nggih. Nah, mugi-mugi dengan kisah itu kita nanti siap kapan saja dan di mana saja yen panci titi wancine kontrae wonten ing donya telas nggih samina wa ata'na. Biasane niku tiyang sing seda niku urut tuwa napa urut enom? Nek kula urut sing tuwa. Lah urut tuwa aku sing tuwa dhewe lho. Aku ya kowe sik. Urut tuwa. Mboten nganggo urut-urutan. Enten niku kian kisah diplomasi. Niku kan pun enten ditumpuk to niku jeneng niku. Nggih to? Jenenge siji fulan ana nomor 1 2 3 4 5. Lah wong sing ngerti tulisane kuwi mau lah kok ngesore akhirnya diwalik jebret. Diwalik to. Akhirnya diwalik. Sasampunipun dibalik akhirnya malaikat Israel ya ngerti. Walaupun diwalik dibalikke maneh. Niki sedaya menika kisah-kisah supados kita memahami yang sampun titi wancinipun Allah Subhanahu wa taala nimbali kita menika nggih samina wa ata'na pramila agami kita Islam menika wau
kita ndonga selalu ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi selalu melekat terpatri wonten ing manah kita ingkang angka 3 inggih menika haya duwe sifat malu apa dengan Allah Subhanahu wa taala yen awake dhewe wis diweni kesehatan lahir batin sempurna apa walesane awake dhewe kudu bersyukur. Syukure napa? Kita ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibadah menika merupakan suatu kebutuhan, mboten namung kewajiban, kebutuhan. Wonten sing bisiki kowe tep salat ora ana gunane. Lha apa to ora gunane? Oh, jatahmu nang neraka kok. Lah terus pripun nek panjenengan dibisiki ngoten niku? Aku wis ora peduli kuwi jatahku ning ngendi besok, sing penting ibadah kuwi kebutuhanku. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah alhamdulillah kita menika wau gesang wonten ing alam donya menika namung siji ibadah menika wonten kalih ibadah vertikal ibadah horizontal napa to Pak vertikal napa to horizontal ibadah vertikal inggih menika antawisipun siyam wonten ing bulan Ramadan menika termasuk ibadah vertikal langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan sami kala wau sampun ngunjuk napa dereng napa jajan ning nggon kamar ora nek wong tolah-tolah ora nek wong ngelake ra jamaah mambengi rong sahur akhire panjenengan ngunjuk niku ingkang pirsa namung Allah Subhanahu wa taala. Engkang angka kalih ibadah horizontal. Ibadah horizontal inggih menika ibadah antara satu dengan lain sama-sama manusia interaksi sosial menika wau ibadah horizontal. Panjenengan kesandung panjenengan dawah wonten mergi pasti akan mencari pertolongan. Panjenengan mirsani tiyang ingkang napa dawah saking sepeda motor, sepeda pancal, kesandung panjenengan nggih kedah nulungi ora usah ditakoni panjenengan Islam napa mboten, Islame klambine abang apa ijo apa putih, alah kesuwen gitu. Itu namanya ibadah horizontal. Ingkang terakhir inggih menika amal kita menika tumindak sulah bawa munamuni dumateng sesama manusia tidak perlu memandang suku agama dan ras sing penting satu sama lain saling asah asih asuh pramila asah asih asuh menika sampun dipun contohi dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo kita tumindakaken supados anggenipun kita ibadah leres-leres menika wau mangke pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala khususipun wonten ing wulan Ramadan. Sedaya sekawan ingkang sampun kula sebat wonten ing mriki niku wau bisa hancur, bisa ora entuk apa-apa. Satu inggih menika amargi panjenengan sering ghibah. Ghibah niku napa? Ngrasani, nate ngrasani jenengan. Niki wau pun ngrasani ping pinten. Niku berarti panjenengan siyame sia-sia. Nggih, Mus. Nggih. Saderengipun ngapunten badhe kula akhiri nggih. Kula nyuwun pangapunten niki wau kula dereng enter persiapan saweran, biasane njagake saweran sampun ngantos niku panjenengan kuciwa nggih benjing kula do beli. Nggih kula tesih gadah jatah setunggal niki nggih.
tanggal pinten? Enten mungkin tanggale. Mugi-mugi menapa menika ingkang kula aturaken wonten keberkahan piyambak, wonten manfaatipun piyambak, sumrambahipun dumateng panjenenganipun sedaya, khususipun dumateng kula ingkang nyekel mic menika wau nggih resikone kathah aja nganti dadi wong jarkoni, iso ngajar ora iso nglakoni. Nyuwun pangapunten saking kula akhiri kelahipun nyuwun awu samudra bangsami akhir kalam wa bil taufik wal hidayah wa ridha wal inayah ila waqti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.